Iki lo channel aslinya Cak Kartolo. Ojo lali. Like, comment, and subscribe. Tuku paku nang karang ploso aku mbarek bojoku ngelakoni poso. Asik. Lapo mana yang nyanyi bis kutu? Ya boh. Sony podo emang ya. Karang peloso mbik poso. Kok gak tuku keloso? Lho bojoku kok keloso? Lah iya, bojoku tuku keloso kok podo ae ta. Wis kon sing ngidung. Poso bareng karang. Poso karang. Waktu nentek. Iki kurang-kurang mendi, Jek? Dihilingno tonggo teparo. Teparo. Kurang pirang menit paling iki? Paling 10 menitan. Ayo. Wis wayahe buka. Iya, wis siap-siap. Iya, wis aja kuwatir, wis akeh enake. Iya, tapi sampean yo ngono. Nek wayahe buka iku aja mandi sik, ngombe dhisik, membatalkan puasa. Ngombe sing anget, iya. Ya sembarang pokoke ana banyu. Tapi ya mesinnya kudu sing anget utawa panas. Lek adem kok ya lek. Lek duwe geni. Lek kon tak obong ya duwe geni. Gak mesine wong buka iku kudu wedang panas dhisik, terus dadi cek gak kaget ngono lho. Lah ya saiki terus nek nggone embong lereng panas ya wis pokoke ana banyu. Lho tapi ya tuku lho nduk embong, lek ngro banyu diombe lah kaya sapi. Lah sampean njaluk panas ae ya nek ana srengenge tak pene kok. Lah kenapa ngeloni kemnalput? Lah opo? Anyane gak mangan sedina ya ngene kadang pelat. Gak oleh, wis nawa itu wis. Lho lha mung pelat mosok kena anjen waktu itu. Dilungkas arek-arek lho rene. Iya ta? Wah. Iya. Aku kok. Iya, jenenge sedulur. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ngene iki seneng aku nduk. Alhamdulillah. Eh, sak iki. Nduk kanca acara ngene tetap terus yo peneng ngene. Eh, nanti kancamu mang. Wis tak sak ketok gedene sak mene. Sambireng. Ancane niat tak ngene cek adem opo. Iya. Opo nek lu jero poso-poso adem. Nek jero sumu. Untuk menahan haus. Hawa dan Adam. Iya. Adam. Aku ngomong apa iki? Niki kok buka acarane seneng jobo kok ngene. Mangane kan cek seger. Seger masih mambek mangan buka njegur kono ya enak. Mari ngono bajul teko. Ae dhewe digawe buka ambek bajul. Iya, gantian. Iki apa mejane di anu tas pancen kok kene. Mangke mawon lek teko koncone lek jek loro ngene cukup pecok kene. Apa meja ku dibalekno iku mang ngele iku. Lho eh kok ngono sih acara. Mosok ngono rek yo. Mosok aja ngene ngene. Yo gak rek. Pak, meja nang jero. Iki tuku nang iki nang di India yo. Meja ngene iki tuku nang India. Iya. Oh, dodol martabak bangkrut tak tuku meja ning sing dodol India. Sing dodol India. Lha nuwun. Lu main kok yo. Selamat hari lebaran. Boro, jagoso. Ya, wore. Si. Ya tinggal kelompok Hilal Bihar. Ngewangi nggir noh. Nggir. Ayo, biasa. Ya apa sih? Oh, tangkit meja iki mau dirimu. Ayo tolah. Ayo. Ayo tanya anak. Merono ngene. Bareng. Ayo ayo. Eh kene lho. Ah sepelan lawas iki. Tapi masih ngono enak iku. Iya. Ini enak iki wis. Aku ndelok arek-arek iki lho poso awake gak tambah kurang. Lho, nyimpen bahan makanan. Eh, iku guyonanku nang sing wingi. Apa go apa sih? Gak apa. Iki senengane fotokopi, gawe liyane ta. Ini lho Cang. Lek nyimpen kene. Gen imbang loro-loro. Lek mangan kene nang kono mikir sitoke nang kene. Oh, sitoke nang kene. Nggih, nggih, nggih. Diamu to ae. Lek mangan nyimpen lho kene lho ambek kene. Wis, iki engko wis aja kuwatir. Wah, iki. Ya iki wis. Aku dhewe yo gak kuwatir. Yo gak ana sing kuwatir sawang wis. Sik lah. Aku Cak, sampean gak undang Gigi sadar? Lho, tak undang wingi turu jian. Masa turu penyakit. Sampai penyakit. Penyakit tak sampai no yang istrinya. Yang istrinya itu. Sang istri. Salah siapa?
Ya sak gigis gigis. Arek iku ndis ya. Golek turu gak iso tangi. Anu ning, anu golek kencur, jare suarane gak pati dengna iki malah. Assalamualaikum. Lah. Keturon iki. Gak kena di. Gak kena dirasani arek. Lah iya. Kayak lu truk. Lu. Pon pon lain tadi gak ada. Tapi nek gigis poso gak poso padha ae lesu ae. Salah apa? Wong kula niku pun taunan lho poso. Mangan ini ngenteni BLT ngoten iki. Cetak. Iki edene ngene iki kate lapor. Aku mau gak disepel. Buka bersama, buka bersama. Sing dibuka apa nih? Ora enek apa-apa ning. Lho engko sembarang sing disiapkan. Aja kesusu-susu. Dorong wayahe. Aku seneng lek nyeluk gigi cilik. Celuk kancan mesti 75. 75. Kok goyah iki lho. Wong dhewe. Mari sholat asar, itu kan lesu, keturun. Masih gak sholat ya keturun. Gis, poso aja turu ae, Gis. Tidur niku ibadah. Iya, ibadah. Iya, tapi ya ono waktune awakmu enggak ae. Mulai mari subuh merem sampai sampai buka. Kan jare peno kok tidur itu adalah ibadah pada saat puasa. Turu sak ulane lah enak. Iku jenenge bongko. Gak bongko. Wong remek. Acarane jare buka wong, bersama. Wong pira sih buka bersama sih? Iki. Telu bapak. 5 6 7. Pitu. Wis tak ora. Pitu wis. Siap iki. Siap. Masih ana wong. Wis pirang menit kurang menit iki wis. Masih ana wong swidak wis aja kuwatir. Buka poso iku enake sing seger-seger. Iya. Kaya kaya ta apa? Kaya ta. Iki enek ombe banyu. Ah. Iya, dhuwur iku nggene wong ngadus ombe iki. Tanu, apa kolok-kolok? Kolok apa kolok itu? Kolok semongko. Duran-duran. Kolang kaling, kolang kaling. Kolang kaling. Eh, kapan semongko dikolok? Hei, sing bener itu seperti kata iklan. Apa? Berbukalah dengan yang amis-amis. Manis! Yang manis. Manis. Ini kuping tau. Eh, berbuka dengan yang manis-manis. Iya. Wong lor kenceng manis. Loh, ya manis. Ya, bisa, weh. Eh, ojo pedhendengan. Iki kolek duren, lek gak ana durene kulite padha kok mambu duren. Kolek enak. Kan wis mambu. Ya napa lek bakul ae. Bakul duren. Bakul duren. Tuwa. Eh, kan poso. Dina weteng gak dise. Yo, terus. Ombe kolek godhong simbukan. Lho ala gak ono. Kolek godhong simbukan. Iki lho, sing enak iku godhong rawe. Iki ngene tok ta. Ngomong tok kae tau. Rumah-rumah sing enak godhong rawe gak krungu arek. Godhong rawe. Sirah iki sampe rumah-rumah. Ono apa iki? Apa sih manuk? Nah, bedhong. Ayo buka. Alhamdulillah ya Allah. Ayo. Selamat hari lebaran. Lebaran ya lebaran. Kareng ngamuk. Ayo, ayo ditakne. Awakmu mang gowo apa? Gowo apa? Gowo apa? Gowo apa? Gowo apa? Lho. Buka bersama. Enggak gowo. Enggak gowo apa-apa. Kan acarae buka bersama. Lho iya. Enggak gowo apa-apa. Tanggungane sing ngundang. Nggih. Adate ngono, kita yang diundang kare ndoprok. Ya. Nanti enggak gowo apa-apa. Ya jelas. Ya apa aku mang jagakno awakmu. Lho. Lah. Apa ngene? Nek ngono biasanya kan buka bersama ya. Nah, ayo buka bersama nang omah. Disiapno. Lah wong liya. Lek sak lek kendo. Aku wong kentir. Eh, ayo mangan opo iki luwe iki. Aku jange nunut kene, lah aku gak duwe dhuwit gak apa-apa dadi tak undang buka bersama. Gowo sego kok aku nunut. Wah, itu lho. Waalaikumsalam. Wah. Selamat hari durung. Iku teku. Durung apa ini? Iki cuko goreng. Oh enak. Durung. Durung. Iku apa kalau ketuket ta to? Iku apa? Gak buka. Iki buka kan? Saya buka kan sapa? Bersama, bersama. Lha, iki aku karo bojoku aku.
Lah, lho. Hei.